Matek aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Anu iya, anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek mriko diajar secake mriki ketemu Linmas. Modar iku Raden. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ngematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelek. Wis ora iso nyambi iki kok wis ngrekeng. Itu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang kok. Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Lho, wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu diajar ndara sencaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok ndak sida diajar ora. Ha terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean kok? Lho iki piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to? Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa teng ibu gareng rapi meneh. Saka telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Nanging pun Kakang Dimas Werkudara barep kakangku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning Panakawan ora pangling Bagong ingkang Abiyantara. Wah, cah degleng Bagong arep apa? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, para kaki timbalono barep kakangku. Yen Bagong Darbe Panjaluk turut ana, jer kuwi minangka dadi Panakawanku lan Panakawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Kaki timbalono. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakmu anggone si Adilenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun Kakang dangu kelawan Bagong mangsa Baronga Purbawasita pasrahke marang barep kakangku. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang sinuwun linempatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinuwun. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki. Ceplokke ndok enak banget iki. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Wah, ngandera mlebu cangkem. Mengestunipun sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tamanana Bagong. Kula pundhe nggo jimat mari pandayana ingkang santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Karena kula niku nek krungu pengendikane ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luro, alus, lembah manah, andhapasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong? Sik mataku samberan. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus
Monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong nggih. Bagong. Nah, mak jelep nang ati. Mak jelep nang ati. Bodho Kandirarjo sapratamu. Pangestenipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Yo. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risi. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki, ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya, Pak. Angke kandhani. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara. Ponokawan Bagong Padhararjo sapraptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Ponokawan Bagong Padhararjo sapraptamu, Ponokawan Bagong Padhararjo sapraptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjung nggih, Ndara. Iya Bagong. Pangestuku Tampanana, iya Bagong pangestuku Tampanana. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ponokawan Bagong, nuwun wonten mengending adhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa saka karepmu dhewe, apa diutus dening Bapakmu Semar. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekol binung teling keron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur nesa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darmakesuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing Ngamarta menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun nggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduka kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-plegu ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Ya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane Dik. Iki edan tenan kok. Anggere omong kok mesti sakarepe dhewe. Niki mrambat nang irung niki. Niki marahi wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang jero anu. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten bapak niku nimbali kali kula Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngerti nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ra dibenake kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki serkiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan ki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir Lojinawi Gemah Ripakarta Tata Turaharja. Panjang perdiring dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata cara adat budayane
ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina utawa tahun-tahun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur, ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa, ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih, teng ngarep pendopo nika wae sing seba meng kula kali Gareng kali Petruk bareng bapak ngendika oke-oke ngoten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun, dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Gunake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wah pokoke bapak ngoten niku nganggo dalil-dalil barang. Iya. Mangke bapak saniki ra ngiyai. Oh iya. Ngoten niku akeh banget pokoke. Intine terakhir bapak nimbali kali kula Bagong nyedhak kene sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kaya kok ming kowe. Terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong. Angge ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono. Nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong. Sowana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna gawe neneling Purwoduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyakti marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karangkadempel 5 cacahe. Sinambi gawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji, waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Tumbak Karawelang, payung motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung tunggul naga. Oh iya, akarang ya wong kula niki wis dheweke rendah Ya ora apa-apa. Payung tunggul naga kali pustaka perpustakaan wilayah DIY Pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus kelima sada. 3 niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa ta sapa bababe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun, bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibuyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakal ditresnani.
mbok dukuh, mbok lurah, mbok bupati, nek ora cedhak karo rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukuh, dadi bupati, dadi lurah niku mergo disengkuyung dening warga masyarakat, mergo saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak bun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi omeng sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Mergo bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengareping Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah wong urung mati bapak wis teko. Ayo orang gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki sencen nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku nek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teko. Ana wong dandani dalan bapak teko arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niki ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki ana apa to ayo dibantu bantu ora perkara duit bantu moral ngono ya apik. Oh ngoten bantu swara ego partikel niku ya diregani ora kok meng alasane aku ora iso nyemen kok kon melu kumpulan gawe irigasi kon ngapa ning kono niku meng alasane wong kesek. Iya Bagong nggih aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ha niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat, sripah apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Mung disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika tumbak kara welang, payung tunggul naga, kalih pustaka jamus miyang jimat kelima sada sareng sak tindakipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangendhikanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Werkudara, nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar modal ora Semar iki nek nesu bahaya e wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon nang ngarepan dodo nang pinggir omah dodo ana daya barang dodo. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula nuwun pamunten Werkudara. Nggih. Kosek Yayi. Saking tumindak kuwi kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusak-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani lawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya
Sapa ta sing ora percaya marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kaya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru. Merga isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal yang karang kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker-ikerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gagi jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong ngene nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak karo welang payung tunggul naga, kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalih pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Merga dasare apa aku iso kandha kaya mengkono, Semar isih menungsa kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang karang kadempel. Ning ditanjihke sik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ing ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gaya wujuding pusaka telu, pustaka jamus lima sada, tumbak kara welang, payung tunggul naga Werkudara. Kagyat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Dosa ngreknaning bawana ya setu kang walang ati, ya setu kang kudu kering. Ya setu kang ana sing tias ing Namit pasang Kalimantan nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenak. Bagong sing sabar Bagong, aja banjur tumangkar kanepsa merga midhanget sabdaning Koko Prabu Ndhuwarawati. Kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar ki isih kedunungan wadak. Semar ki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gaya wujuding tumbak kara welang, payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak kara welang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula Semar niku ora kepengin gaya pustaka jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng napa? Kula tak takon. Iya Bagong, sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kula Praga duwe wates kok. Nyepelekke. Nek panjenengan lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gaya kanugrahan, kepengin gaya derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar.
Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki ora iso dindakake. Bagong sabar dhisik. Ah ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, "Pak, kowe dikira ngene. Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene. Mengko nek Semar takon, "Sapa sing ngarani Bagong? Sing ngarani iki." Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Adu arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora padhaan. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak 3 dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing alambune sampe naik dhewe. Bagong kuwi nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Oh, aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat 3 niku mboten. Apa? 1. Semen 3 sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus. Tumbak Kara Welang, payung Tunggul Naga, pustaka Jamus Miang Jimatyoto ajeng mangpareke mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke gugu omongane wong sing ngandhake Semar kedunungan Wadak, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing pakarti iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara. Nek kok sampean wonten niku malah enten pangendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggale sampean ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pangendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu sego terus mendho. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngeten mawon kula mlakokean omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi larang-larang. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretek-jreteke sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane aja kula omong nggih, bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi, kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. A kula omongke A, B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu, kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngonten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Apa kabeh. Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Nggloso terus mengkurep dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagya.
saniki raine ireng matane mlethis mergo kenontut niku wau asli kula ora golo pun ngoten mawon sekecake lenggang kula tak matur karo bapak opanane Prabu kados pundi lampan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik nanging bloko soto blak kotang terus terang menawi ngantos Kakang Semar Murina kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu. Wah Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab aja mung meneng bae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ayo pelpon Kakang metu jaba ya. Kocap kacarita nalika semanten wis medal Jawi iki lho Bagong sumawon ana ta ing Ndrawati nalika semanten dumadi kalaring jagat gaweaning para dewa dupi iki lho Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa angoprak madyaning pagedhongan pusaka Kyai Tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada katingal gegana tutwuntan tindake iki lho Bagong. Mangusa muyung ambreng kadi karonaning kaswasih dosang kanda astrat maca lengleng lalu mangulati surya mangrangsang Ndara Setyaki iya kok tiba-tiba mak bedunduk apane sampeyan iki lho kondur teko mak bedengus kaget kula Bagong non waredi wangsul bali ngopo ampun nyaketen ngelera entuk angkutan malah ora tekan omah kula aku tak takon karo kowe bali arep ngopo ajeng matur kali bapak matur perkara apa wane niku rahasia bloko ora non bloko ora bloko ditakon dosa aku tegel karo kowe yen perlu tak jempalani Bagong mangke yen to niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok pleret kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa monggo nek kula ajeng diantemi monggo ora masalah kula ikhlas nek kula salah aja kok diantemi lebokke paku jaran kula disiksa nek pancen Bagong luput ora masalah ning ora salah ora kleru dijotosi niku terus pripun le mikir apa kowe ora rumangsani kleru mboten kowe mau ning kedaton omong piye wah werna-werna lali punan pun sore wau wis kliwatan limbukan barang wis ra iso mikir kula Bagong nun aja sembrono kula mboten sembrono kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndrawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel nggih arep wadul karo bapakmu perkara Sinuwun Prabu Ndrawati mambengi kekarepaning Kakang Semar ngene bakal bangun kayangan ya apa ora kuwi lha kok ngertos sampean ngerti bae terus rawuh sampean mriki aku didhawuhi supaya nyekel kowe lho iki piye ta iki kok sampean nyekel kula niku salah kula teng pundi ora usah takon salah yen kowe wadul karo bapakmu yen bapakmu nesune karo Koko Prabu Ndrawati mengko kriwikan dadi grojogan geguyut dadi tangisan Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndrawati pancen kuwi sing tak jarak aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa ya ben padha-padha pamowong ing Pandhawa
Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kowe aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora sak kepenakmu dhewe. Ora Bundarawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, lah iki berarti pancen wis numusi lek ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan dirubung penari sendok. Wah, atur nek kula bangga Tak rampungi. nek kula pasrah Kowe tak bondo. oke wis ben mudar nek kene mbok men wis tak niati kok ora tau mlebu ning cangkeme sencaki lho kok meng lambeku terus sing klebon karo mergo aku ki gragas wae ya larone ki ngerti mlebu ning cangku aku apa-apa tak pangane urip mateng tak pangan abe Bagong malah malang kerik wae yen ngono kowe wani karo Setyaki Den cacing nek aku pidak menungso ngolet ki ora ngrasake lara ning butuh males karo sing idak mongko cacing ki ra ndek perasaan Bagong ki wong diparingi perasaan aku ki mloroe masuk angin tak goleke tamba sontek tak blonyo awakku men mari kok mati diame-ame manusia macam apa kamu gugu karepe dhewe apa dikirane sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris aku wedi gak no gak wedi ya yen ngono kowe wani karo aku wedian diampun lho malah miso-miso ya men ora minggat suarep aku ora manut terus Setyaki kene marganing patimu jajal sekseni piyai semene Sencaki karo Bagong menang sapa mari dicoba ning dituku lho ora dicoba-coba tuna dicoba-coba sayombo mati ning aku mangga bajigur keneng terus aku ngasem kok tak tendang ayo meng sikilku ki meng sekilan nendang ya meng mak telalu ngono ngantem ya luput nendang ya luput Sencaki bungae ngantem marah kowe wis jelas iya kowe Setyaki ayo aja leren maju rene njaluk tak ajar njaluk tak remuk awakmu oke pisan iki aku kalah ning sateruse aku yakin tetep kalah mula Setyaki penano ning kono nek kowe arep ngajak karo Bagong nek kowe iso ngoyak Bagong ayo aku pasrah karo kowe Setyaki iso ngoyak aku bekas copet nggere sentuk copetan lek mlayu iso slep ora iso konangan wong ayo hoyan ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karangkajem wis matek aku dadi satpol PP kok ngelumpuk nang kene Bagong anu nggih nyuwun ngapunten ora apa-apa ngopo kok raine pucet nggih ketemu karo sampeyan nek mriko diajar Setyaki mriki ketemu Linmas mudar kula Den ora kok ketemu bendarane kok malah nangis Gong
Kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi. Ematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelek. Wis ora iso nyambi iki kok wis ngrekok. Itu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang kok. Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Waduh, wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu diajar ndara sencaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok ndak tak sida diajar ora. Terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean kok? Lho iki piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa teng ibu gareng rapi meneh. Soko telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara Sentaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Terus ngene, aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi? Serius. Lho tenan, malah ora mung aku Kakang Garusa Kakang Antarja. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digoleki lenge ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok goleki leng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kowe? Wis ora usah wedi. Wis saiki nang kene tenguk nang ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe, aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, lek cengelmu iki, Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwae, Mas. Arep sampean iki bedar aku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon ngelek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Lah jare sok goreng. Engko. Lah padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis konten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira Mak Setyaki ora trimo, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garusa ya ben diajar. Omong Kakang Antarja ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora. Malah meng pipi e. Meng pipi iki apa-apa. Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya. Tak antenane kene. Wah, gleleng ya aku arep sumbar. Tak medhane nggih. Iya. Malah kerik. Ora apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya. Kok ngatur banget ya. Sencaki tengane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelutne ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Gargaja, Ndara Antarja. Ndara Setyaki diajar ora. Ampun. Wah, lah kaya niki kono apa mlayu-mlayu niki kono apa? Oh, kaya apa? Iki apa ning irung barang. Ngosek-ngosek Ndara Setyaki kok kaya latihan gesrek. Mandek kesel. Iso ngoyak aku wis lagi. Iya, ayo manuto karo aku. Anggir Antarsena. Heeh, Mak Cilik. Anggir Gargaja. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora apa-apa. Kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, ana perkara dilampungi ben kek padang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang.
Temlekan. Yen ngono kowe wani harus diaki. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara aku. Wis gawe wirang Istiaki kene marganing patimu. Pangkal tayone. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara aku sing lenggah nang mburi iki. Kelakon kowe boyong Bagong. Lho, nggih. Apa majile? Bagong kok nandangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek majile arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Gargoco, sing mbok jotosi Kakang Turjo, sagu dadi suliye Bagong dijotosi Majlis Istiaki. Wah. Ampun ngoten nggih. Jenengan niku kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Majlis wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong sikune. Ning sing duduki aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to Kang? Ya Dimas. Nah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdiku le. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula ana wong sing arep ngendak sikur karo Bagong aku ora trima. Semono uga Kakang Gargoco Kakang Turjo ya ngono. Rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mestine do mbelani ora trima. Bagong itu tukang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak pinake dhewe. Apa nek kira-kira majelis ora tegel jotosi Antasena, Gatotkaca Turjo dicoba wae. Njajal Bagong ora sah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi dibantu karo wong. Ora kok mesang kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergane patimu. Boten dereng aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku ora sida mulasara karo kowe. Piye kok ora sida iki wah kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul 3 e. Pukul batu bata, pukul batu kali, Pukul gundulmu. rasa nesu ngono kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to. Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Ning sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan dempok kulite Bagong mungsuhe lancur Pandhawa terus siap. Makasih. Yo padha-padha. Beres sisan. Lah yo. Jane beres kowe gendang bali ana padha karo bapakmu rasa adul-adul ya, Gong. Nggih. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Gargoco Kakang Turjo. Siap. Weh, aneh kula mulai iso didukani bapak. Mergane Kula mulai kon gawa pusaka 3, tumbak Karawelang, payung tunggul naga, kalih pustaka jamus jimat 5 sada ndara. lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Putus. Bila dalah tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus 5 sada. Kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu, Gong. Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi berani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho. Ning ora memper. Mergo kuwi tak kandhani kok. Pusaka 3 kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing didaya. Kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa.
Ngono ya? Iya. Wis lasan dadak wedi. Pusaka telu boyongan ning Karang Kadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati kok nggih.